Dulur, piye kabare kabeh? Mudah-mudahan sehat kabeh. Rezekine berkah barokah ya. Mudah-mudahan sehat kabeh sing lagi nonton video iki. Ade nonton video lanjutan ya. Iki lucu banget pokoke, gawe ngakak pokoke. Nah, ayo langsung aja nonton, dulur. Wis lasor. Isin aku jadine ambek lamijo. Wis nombok aku 25.000. Ya padha yo. Ya wis, pokoke engko iki taket. Top. Pusok kaya wong iku, sesuk kita jemur sampai garing. Lah, ge opo, Sur? Yo nek wis garing, kita tutuki yo sampai ngembang. Wis ono kita dol kaya genang rebana. Moter kita iki, Cok. Kepiye iki? Kebacut tenan lami Jo ku yo. Iya. Duit sak ono kok yo ditagih. Jadi, piye nasib kita iki? Wis, kita pura-pura enggak ngerti ae, Wo. Hah? Yo kan? Hah? Kita bali pura-pura enggak ngerti wae. Jadi kita bali iki. Lah, kok wis bali kang apa wis siap babatane? Urung, Dik. Lah, urung siap kok wis bali? Nganu yo, Wok yo, apa? Arek njikuk wedang, wedange kurang yo, Wok yo. Iya, Sur. Tunggu sik yo, Wok yo. Iya, iya, iya. Cukup, aku tak njikuk wedang. Monggo. Aduh, ngelak banget yo, Wok. Wedang apa? Babatane enggak tanggung. Kurang. Jadi, iki bengi enggak bali, Kang? Ora, Dik. Ketok kami lembur tekan isuk iki. Yo kan, Cok. Iya. Jadi, bengi-bengi bapak juga. Lah iya, wong tukiran kampret iku udah ngarak siap iku ladange. Wong kami lembur iki bengi. Lah, kok nggo sarung, Kang? Kayak ngebutin nyamuk, Dik. Lu ngebutin nyamuk apa ora kemulan iku nggo sarung barang? Ya kayak ngebutin kok kemulan ya, Wok, ya. Iya. Wah, lho ora ngerti iki bengi iku kan nyamuk oke. Awak ket isu mbabat urung enek leren si iki ya kan, Wok? Betul. Ya wis lah kami enggak bali mengi iki, Dik, ya. Hati-hati. Penjoro. Mangan kurang awak loro. Pancen uripku atine longso. Royo-royo nang penjoro. Bujuku pamit bali banyu moto brebes mili anakku nangis jaluk kelambi malah ngejak yuk pak bali nina na nene Nana. Cok. Apa kapan sih gak mulai kita iki, Cok? Cok. Alah yo mbuh kok takon aku. Kowe nek arek diketok pusakamu yo kono bali. Yo moh. Saka kurmong-mongi bali diketok. Yo coto aku. Lah yo ku mangkane ora usah bali dhisik. Engko nak wong omahe kita wis lerep marae. Balu kita bali, nah urung yo jose. Yo kapan lebih cocok? Weteng kuis ngeliki, ket muawan orang mangan. Yo podo wo, cacing neng weteng kuis pateng keluru. Aduh, iki kuro-kuro lami joke wo. Lawang mecat ay orang ngai pesangon kok malah duit itu dijaluk meneh yo kan? Lah kepiye, Cok? Lah wong parine ora enak sing sare. Lah kepiye sing arek diare coba, Wok? Lah kita si arek mulai ngarit, matahari ini wis tekan dhuwur ndas. Mosok panas-panas kita kon ngarit, ya dadi penyakit. Terus ngono, kita si arek mulai meneh. Lah, wis tekan sore. Matahari ini wis lerep. Ya mosok peteng-peteng kita ngarit iku jenenge dadi golek penyakit juga. Ngono kuwi kok kita jeng disalahno. Iya yo, Cok. Lawang matahari ini pun yo kok gak melu jadwal kita kerja yo, Cok. Yo kuwi mangkane, Wok. Mestine lami Jo kuwi ora anjuk terus nyalahke kita. Dek mesti ngerti seharusnya. Lah coba wae dek dhewe, Cok. Arek mulai kerja, matahari wis setengah rolas. Apa yo dek gelem? Yo ora. Lah yo iku yo kita pun yo mo, wong wis panas yo kan. Yo wong-wong kudu cukup wayahe wolon, wayahe mangan, wayahe istirahat. Ya kan? Betul. Nah, lah wis bareng ngono bare istirahat. Kita rak mulai kerja meneh.
Lah, matahari wis jam 5. Wis arep peteng. Lah kira-kira nek dhewe apa ya gelem mulai kerja? Ya pasti ora, Jojo. Ya padha karo kita kan. Lah li wong liyane kaya wayahe bali wis lerep. Lah terus salah kita iki nang ndi coba? Betul juga sing mbok omong iku, Cok. Iso juga kita gugat Lamijo iku, Cok. Ya iso wae, Wok. Hah. Jadi nak kita gugat, kowe iso jelaske kan persoalan iku, Cok? Ya iso lah, mosok ora. Lah wong ngomongi guru SD ku aku inget banget iku. Heh. Karang aku iki cocoke memang dadi pengacara, Wok. Pas nak ngono, Cok. Kita tuntut ae Lamijo iku. Koro-koro dhe'e ni bengi iki kita koyo gelandangan koyo ngene iki. Bener omongmu. Ku yo sama mikire. Ya koro-koro Lamijo cocot kuwi kita dadi buronane wong omah. Betul. Lah wong matahari nang ladange ling salah kok kita ling dadi tersongo. Anggite dhe'e enak iki ancemane dakwane wong omah kita. Kita iki bakal kena hukuman potong pucuk sak oyot-oyote. Lah untung ora diancem potong pucuk sak ndok-ndoke. Bener omongmu, Cok. Tapi gini, Cok. Nak seumpama ni lah, bener-bener lah diketok ambek bojone kita lah. Apa iso tukul meneh, Cok? Kok mikir tukul meneh, Wok, Wok. Ora dibakar sak tunggul-tunggule, wis syukur kita, Wok. Sing tak bayangke iki, Wok. Bakal sengsara iku ya ketokane kowe. Sengsara piye lho, Cok? Lah kowe gak krungu ngomongi wong omahku si Surti wingi ku. Ketokane kuwi engko dijemur karo wong iku. Nah wis garing, ditutuki. Bariku didol kayak gendang rebana. Lah tak bayangke, Wok. Nak grup marhaban kuwi okeh nampil, apa ora sengsara ketokane kayak digepuki yang bendina lho. Aku bayang wis ngilu aku, Cocok. Lah iku. Ya tak pikirke kok ya tegel tenan lah wong omah iki teku ya, Wok ya. Ora mertake wong lanang iki kerja bekah beku golek duit. Iya. Golek kodo entuk sithik diseneni. Golek pocokan yang ladang ya salah juga. Bodoh ae, Cok. Kaya bojoku. Jagong nang omah ya salah. Nang warung apa meneh. Jadi aku kek kongkon ngapain lah api iki coba. Ya kon jengking ya, Wok. Wong omah kita iki, Wok. Manis raine senyumiku manis nak kita wae duit oke. Nak wis kita ora duit-duit kaya ngene iki. Ambekan wae dadi perkara, Wok. Mpuh lah, Cok. Jadi, piye kita iso? Turung ngene kok opo iso kira wetenge kosong koyo ngene iki lah. Turuk-turuk ke wae, Wok. Antara loro nanggak mapan yo masuk angin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima rojak tanah wakina aja banar, amin. Cok, jowo ngarak turu kok bocor doa amangan. Kowe iki ketok tenan ora pernah ngaji. Sengaja aku kok kaya ngapusi cacing. Besok kita tangi wis warek. Mbok atur ae lah, Cok. Iya. Nasibe ketimbang diketok mending turu nang kene. Karep-karep mulah. Iyalah. Nak dijaga ni reneng sitok pun maling-maling iki sing ketok. Mengku wis wayahe wong turu, padha nyolong kabeh. Sesuk-isuk pating cerondol kabeh pokok sawit iki. Memang tenan lah omongi wong-wong. Sak pinter-pinter suruti tinjogo, lebih pinter maneh maling sing ngelak. Mbok los lah rembok colong-colong lah. Rembok entek gigi entek gigi, ora bakal entek. 5000 hektar iki arek mbok dodos kawer sengkleh tangan nih. Kuduk sawit-sawit kubu. Ketimbang mumet ndas ku mertake maling-maling iki, mendingan turu aku. Lembu-lembu ni sop
apa iki podo turun nang kene? Ngentek-ngentek kenggonku iki. Beh. Bungur-bungur tikus-tikus celurut iki rupane. Kok tumben podo turun nang kene iki. Iki mesti iki diusir ke rubujone iki. Lanangan urak kanggung gawi kaya gini sopo sing tahan buju nih tapi ngentek-ngentek kenggon ku turu ini. Ngampun dek, ngampun dek, ojo diketok dek, ojo dek, ampun dek, ojo ketok dek, ojo, ampun dek, ampun, ampun. Ngimpi di uber-uber bojo rupanya kalian ya. Mangkane kalian seporing tekan kene iki. Kampret kowe iki, Mat. Ngageti wong turu wae kowe iki. Codot iki neh. Arak merem, arak melek, kudu gati masalah enak petuk dene iki. Beh, enak ae cocot iki kalian ngomong ki aku ganggu. Jeng kalian turu nang kene iki nggonku. Koyo ora duwe ngomah wae kalian iki. Ya men pun iki nggonmu, tapi aja ngono lah carane nggugahi wong. Nak ceplok jantungku piye? Ya ora piye-piye lah. Nak mati ya dependem. Mosok tak jar-jar ki dari bangke ning kene. Kalian iki mau jeng jerit-jerit ojo diketok kalian diketok kerbuju nih kalian ya? Ora urusanmu iku, Men. Iki urusan rumah tangga kami. Tenan. Ora perlu mbok campuri. Betul iku. Beh. Wong gur takon ae ora oleh. Wo. Nek ora ning apa-apa, ora mungkin kalian turu tekan kene. Pasti kalian iki gelut kerbuju nih kalian kan? Wis lah, Men. Wis ora usah kakean takon kowe. Pokoke bengi iki kami numpang turu nang nggonmu iki. Hitung-hitung kami ngancani kowe turu. Iya, Men. Biasa kowe dhewe. Saiki enak kowe, enek kancamu turu. Beh, enak lambemu kowe wo. Nek gur kelen lagi ngancani aku turu nang kene mendingan ora usah. Tapi nek koyo turinah lagi ngancani aku turu nang kene baru jenenge enak. Tak gawake tilam si seneng kene. Tapi bongor-bongor koyok kalian iki ngancani turu jengeneng nambahi bising tok ngorok kalian iku retanggung-tanggung utuk samben benginya kami turu ning kene, Men. Iki bengi lantaran keplepet wae yo kan, Wok. Iya. Ya mosok kowe tegel ndelok ke kanca nak turu ning alas. Nek wis keplepet ngene kowe baru ngomong kowe kanca aku. Iya lah, Men. Nak kanca yo ngono, tolong-menolong. Iki bengi kami mbok tolong. Besok-besok iso juga balik kowe sing kami tolong kan ngono kan, Cok. Bener kowe, Wok. Tapi ngomong-ngomong, Met, kowe duwe cekekan ora, Met? Buh, kopi-kopi ngono. Alah, piye iki? Beh, wis dikei nggon turu jek takon panganan meneh kelen iki. Memang koyo londo tenan kelen. Wis dikei nggon terus ora njajah. Ngono wae terus mbok omong jajah, Met. Kami ki wong loro urung enek mangan ket awan sak putih ndil pun urung. Ngelih banget. Sing sorot tenan lah nasib kelen iki yo. Berarti kalian ini pasti duwe kesalahan gede iki karo bojone kalian ini. Sampai orang diwei mangan ini. Udah orang dikei mangan, Men. Tapi wong omah kami wong loro iki salah sing bontoti. Blegedes, Wok. Mosok ono wong minggat arek digawani bontot barang. Eneng ora, Met. Wis kelih banget iki. Eneng iku yo eneng, Jok. Tapi yo setitik lah. Iku jadi sisa gorengan nang gue turinah mau. Kali niki, bong lanang gelut kerubuju kalian dewe jeng puri. Wimin nih, wok, kumis muwe jeng gede. Tapi gelut kerubuju kue jeng gede. Iyalah, lanangan nopo kue ku kaya ngono. Nah, kue... Terus kaya kami aiki lah. Apa sini, wok? Iki, cok. Ah, buji apa ini? Kamu tak turina. Beh, londo ireng tenan kalian ini. Anju aku ada mangan apa ini? Oh, kue kan amban bengi wis mangan. Nah, kami kat awan nurai nek mangan kan, Wok. Apa wis nggak orang ngalah-ngalahi posone wali? Nggak wali, Cok. Maghrib buka. Iya. Kita ini arak subuh baru buka. Memang tenan lah omongi opungku. Nak londo abang,
jajah saya ingin ngengeng siti-siti. Tapi nak londo ireng kaya kalian luru iki blas teringat ngengeng. Oh, nangke ini rupanya lanangan orang kamu gawe iki yuk. Ya iyalah, mau ngerang banget bengi-bengi. Lah kok malah mbadok kaya kerjaanannya nangke ini? Jok, ratu Inggris teko jok. Iya kok. Ketok ya rat. Tawa meneh aja lagi kita gitu. Mbabat apa rupanya ngomongnya mau sur. Kak dela wong luru iki kerjaanannya turu aja nangke ini. Turu? Hah? Oh, dasar wong lanang jalo diketok tenan pusokone iki yo. Enggak kanggo gawe tenan jadi wong lanang. Aja lah, Dik. Iki pusaka turun temurun saka mbahku, Dik. Nek mbok ketok, aku yo ora iso marisi meneh. Marisi apa meneh? Limo nang omahe wis cukup. Aku ora butuh meneh. Mendingan pusaka iki tak ketok wae. Ketok wae, Lesur. Wis tuwane pusaka niku wis ora enak meneh, Bun. Kamu iku met, yo cuma semanasi sih sen. Iki wis umum iki met. Iya Dik, yo aja ngrungokke omongi jamet iku. Kami iki baru leren yo, Cok. Baru ae. Sesuk kami arek nyambung meneh. Wis ora percaya aku, Kang. Lari kok omongi lunga nang sawahe Lamijo arek ngarit. Wis tak bontoti gede kurang gede. Lah sepokok pun urung enek ke arit. Udah orang dikerjani lho, Dik. Waktune ae sing gak cocok. Lamijone ae sing ora sabar. Lah kok alasan waktune sing ora cocok? Lah sedina ngladen iku ngapain wae telen. Nah, iku sur. Oh iya, dulur. Jolali di-subscribe dhisik ngisor. Bunyikan loncengnya ya. Supaya ngerti video selanjutnya engko meneh gawe videone ya. Jolali di-subscribe dhisik. Cok sing iso jelaske. Cok, jelaske, Cok. Sing mbok omongke mau. Kenapa kita enggak iso ngerjake kerjaan kita iku? Nah, iku enggak iso dijelaske ning kene kok. Iku khusus pembelaan kita ning pengadilan mengko. Ya coba diomong alasane. Men kami weruh. Iya. Men kami ngerti. Sopo sing salah? Lami jopo kalian? Aku ora iso jelaske, Dik. Sing ngerti Teco. Tapi intine sing salah iku Matahari. Tapi aku gak ngerti lah, Cok. Kayak omong lah. Aku ora paham aku. Aku pun wis lali, kok. Kuwi ae lah, kok. Ya wis nang diomong. Apa ora tak ketok saiki, ha? Aja lah, Dik. Engko nang mbok ketok, kowe juga sing coto, Dik. Iya. Aku wis ora butuh. Eje oke pelinggo. Nggih. Pelinggo iku apa rupane, Sur? Pelihe tonggo lah. Apa meneh? Nggih. Nek sido mbok ketok, Sur, aku pindah ngomah nang samping ngomah musur.